dan prayogan Mantri penamping Sodron. Jauh kula kan. Coba pakaryan kemudian. Inggih. Anggen kula gelwentah sedaya prajurit magangan ing dinten sakmenika sampun cokat-cokat renggina suga trampil kanjeng. Kaya ngono. Nggih. Bab olah kridaning paprangan lan kaprajuritan kudu mumpuni.
Banjur apa sumpah prasetyaning prajurit mak? Ngatur Kanjeng. Iya, iya. Sisa-sisa pisan kula badhe kula abdikaken wonten dalem kadipaten. Kaya ngono. Sisih sembiring. Prajurit prawira kang jujur rila depani bumi utah airam ya Kadipaten Serang. Kok rewangi pecahing jojo utahing getih kang punas. Aja mung kandhep ana pangucap tumus marang kasunyatan. Prajurit gablok Dawuh kula Kanjeng. tapal wates Kadipaten Serang kepiye? Duh Kanjeng, sekawit kula sampun nampi dawuh. Iya. Argen kula jagi tapel wates Kadipaten Serang. Ing dinten sapunika boten wonten tamu saking Patmonco Negari badhe lumebet wonten Kadipaten Serang. Sabanjure kepiye? Menawi satunggal kemawon tamu badhe lumebet boten beto serat ingkang dipun tapa asmani panjenengan. Boten kula keparengaken kan. Kaya ngono. Nggih. Wiwit prajurit Tantomo, Taruna nganti prawira. Iki wajib ngrungkepi bumi utah ana ing Kadipaten Serang. Sulawati. Dong pusaka kepiye? Yo Kanjeng, jenengan sampun watos menani kidul pusaka. Kewajiban kula sampun kula estuaken malah kaporo boten wonten napa-napa badhe jonggeng kawibawan panjenengan Kanjeng. Ya. Padha lunga sing kepenak. Estuaken dawuh Bali marang Kakang ngerti ana patih Sosrewati. sabda katimbalan Kanjeng. Munggo kadiparan swasana lan katentreman ana ing Kadipaten Serang. Duh Kanjeng Dipati Sosroksuma. Sesampunipun prangadat Pati lan Serang kasirep Iya. sampun ngawontenaken gedhamen prasasat saben pendak klonaliti kawula alit sami ngrasaken tentrem ayem dhateng wangunan-wangunan ingkang risak nalika semanten prangadat. Iya, kepiye Kakang? Sekedhik moko sekedhik dipun wangun boten ketang dereng sampurna. Ning kula gadhahi kapitayan Iya. taun-taun iki badhe dumugi wangunan wonten ing Kadipaten Serang badhe tumata lan warata. Kaya mengkono. Setitik moko setitik ayo bareng-bareng diwangun. Jalaran panguripaning kawula ana ing Kadipaten Serang gumun bantung marang panjenengan. Sing medhun ana ing Karang Pragisan pagunungan iki panjenengan. Mung wae Kakang aku ora ngrembug babagan tata kaprajan ana ing Kadipaten Serang. Nanging bareng kadangku Retno Kedalingan lan Retno Sebulan kawengku ana ngersaning Adipati Tombronegara ana ing Kadipaten Pati. Prangadat wis ora ana sing ana mangsa mangun negara. Mangun kabeh para kawula mikirake marang panguripaning kawula. Nanging Kakang arep kepiye wae jeneng aku kadange sepuh. Persasat kae ora weruh sedina kaya dene setaun. Apa meneh iki wis suwe ora nderekake sowan ana ing Kadipaten Serang. Kaya-kaya aku ora kuat nampa nanging tak balekake. Jeneng kadang sedulur piyen isih cilik nganti umekara nanging yen wis dewasa bebasan kuwi tangga lumer. Wong bisa njulung pandonga muga-muga kadangku sakarone bone mangun bebrayan tansah manggihake bagya lan mulya. Kanjeng Dipati
menawi Kanjeng Bupati ngrembak babakan ingkang kadang. Iya kan. Nggih. Kula akeni ngantos Pati lan Serang menika ngawontenaken bedamen menika kanthi margi ingkang kadang kapundhut mlebet wonten ing Kadipaten Pati Kanjeng. Aku bepisanan lawan Bupati Pati. Nanging ini menawi panjenengan menika kapang dhateng ingkang kadang menika sampun nampi limrah. Nanging Kanjeng, Nanging kepiye? ingkang kadang retno sebulan lan kejalingan menika dados ibu-ibupun kaum putri wonten Kadipaten Pati. Umren kathah jejiban. Ngono yo kan. Dadi aku ora duweni pengarep-arep baline kapan boleh sowan ora ing Kadipaten Serang kita. Menawi sampun wonten wekdal ingkang kadang badhe Ning sing marwadan belum katangipun kakang gede-gede ojo kendali upama ta wong inang durung abang wong kecoh durung garing gonku rasan marang sliramu diajeng arepno kedalingan apa dinyerepno sebulan sliramu sowan ana ing Kadipaten Serang padha winantu Basuki sowan ing Kadipaten Serang Kang Mas Adipati, ingkang tok gaso paris jenengan dalan. Anggen kula sowan boten wonten kalangan setunggal kula. Namung ingkang kadang caos sembah sing pangabekti dipun yo iki sing tak arep-arep suwargane wong tuwa sedulur tuwa kuwi ora karana dikunjung panganan sing enak ora lho nanging sedulur anom ngatonake setya bekti marang kadhange sepuh iki kaya dene kajebukan Gunung Sari tak sangka kajebukan Gunung Anak tak sangka yo tak tampa manis sanget anggen kula nyuwun. Mugi andadosaken teguh kasuwaran kula Kang. arepno sebulan Inggih kula Kang. ora ayu sowanmu ning Kadipaten Serang Boten kataleken ingkang kadang ngaturaken sembah sungkem. yo tak tampa gawe Sukorno kae bombong jroning ati panes papan lho Anggen anggen kula mugi dadosaken jimat ing manunggal. nah iki tegamu lan kandangmu monggo sliramu iki rak wis kawengku ana ngersane Kanjeng Adipati Tambranegara ning Kadipaten lho sowan kok ora diderekake karo garwamu iki jan-jane tenane ono padha Kang Mas Adipati, ingkang kaping sepisan, panjenipun kula sampun kapang kaliyan sedaya para keluarga wonten ing Kadipaten Serang. yo Ingkang kaping kalih, panjenipun wonten kawigatosan ingkang badhe kula aturaken dumateng panjenengan Kang. ana kawigaten sing bakal kok aturake coba saiki diwedharake diajeng Bilih kalenggan sak menika kula sampun boten dipun agem garwa kaliyan Adipati Tambranegara cethanipun kula dipun pegat Kang Mas. kowe dipegat apa kaya ngono gendho Menika leres Kang Mas ngetikanipun kok jenengan kula pun boten dikangge akeh dados garwane Kanjeng Pati Tambranegara. kaya dene kaget jaja muntap bareng matur sing kaya mestine ana dasar kematon apa to sebabe nganti sliramu ora kawengku ana ngersane Kanjeng Adipati Tambranegara apa nek Kang Mas Adipati sampun cetha menawi to Adipati Tambranegara menika mina kaliyan panjenengan. Iyas kaliyan panjenengan Kang Mas. Kasunyatanipun anggen kula wangsul wonten ing Kadipaten Serang. Setunggal kemawon boten
ya ngono ya. Iki dadi parembungane kabeh para ini sepuh ana ing Kadipaten Serang. Kakang Sosrawati lan kabeh para prajurit. Yen ana kahanan kaya ngene kadangku dibalekake tanpa diderekake prajurit. Piye kira-kira atimu nrimo apa ora? Kanjeng Dipati menawi leres ingkang dipun aturaken ing kadang kados ngaten. Iya. Cetha Dipati Tambranegara madharaken Dipati Sosraksuma. Wis wani ngilani dadane Dipati Sosraksuma. Oh iya ngono. Manggih kula Kanjeng Prangadat Pati lan Serang dipun witi malih. Yen pancen golong giliking kabeh prajurit Serang kaya ngono. Kabeh para prajurit wiwit dina iki perang adat bakal tak purwakani. Kula untapke prajurit kang damping-damping, kang jagul-jagul. Ngarangsang ana ing Kadipaten Pati yen perlu pati dibiuhi batang sayuta. Sendika dawuh. Prajurit, ayo monggo padha aku. Suwanan tak barang. Yen jeneng kok kedang lan bos. Yen kowe kepiye? Tak pames muga-muga bisa gulung gendera ana ing Kadipaten. Kono-kono. Ojo maju kene sakabeh para prajurit senajan to kalungguhan iki Kadipaten Pati mangsa katentreman sing tak jaluk kowe kabeh aja nganti nerwa ing kewajiban utamane nggone jaga ning tapel wates Kadipaten Pati. Namun wis katentreman. Letek saka lor kae semua. Ele. Kadipaten Serang. Apa? Sosrawati mestine. Sosrawati. Aku ora pangling karepe musuh lawas. Rak prikala semono, seling to. Sapa coba? Ati merto samin. Ngono kok ora njaluk diputuk. Mertokusuma. Mertokusuma lali aku. Capek-capek kula. Sosrawati. Mertokusuma piye? Akeh prajurit kok siji loro telu papat. Bola. Nanti teko mburi kae sak kelak. Jane arep ngopo kowe? Kaget kowe merto. Mestine kaya ngono to. Apa kesengguh prajurit pangewu temujane Kadipaten Pati banget lencer piye? Lah yo ndadekke bingung atiku to. Tenane ana apa Sosrawati? Ana perkara. Njur kiramu iki arep njaluk sabiatu saka Kadipaten Pati ora tindak. Piro kekuatane prajurit Pati tak jaluk bantuan. Ini tenane aku teko ning Kadipaten Pati. Arep miwiti perang adat Pati lan Serang. Sik to. Aja gawe kaget atiku. Pati lan Serang iki wis ayem tentrem kok arep miwiti perang adat. Njur perkarane opo Sosrawati? Iki ana perkara gedhe. Iki punggo negara Pati. Jane ngerti apa etok-etok ora ngerti kowe. Babar pisan aku ora ngerti. Coba blok. Ayo padha dirembug. Ngertenono katang dalam Kanjeng Dipati Sosraksuma. Retno kedalingan lan retno sebulan iki dibalik ing Serang. Wis ora dianggep Dipati Tambranegara. Dadi mung perkara lho. Perkara
ayo do dirembuk aja njur miwiti perang. Mesakake kawula ana ing Karang Pradesan ora ngerti bongkot pucuking perkara. Pancen perkara iki tak rembuk. Rembuke ora karo kowe, karo Tandha Negara. Ya, ora apa-apa. Lah ing aja iki dina ya. Iya dina wae, aku tak munjuk atur. Ora iso. Lho. Aku kudu mlebu pendopo pati. Sosropati. Piye? Yen kowe wangkal ngeyel ora sapa-sapa musuh ning aku dhewe. Kowe lho iki. Pindha suket glagah kaki gajah. Ae prajurit gampang kok kalahke. Beda sing wadeng metu suwe. Wis ora tutur sajangkar. Wis nekat sosor Pak. Piye? Wis nekat. Ayo, Pak. Kedalingan lan panjenengan Retna Sembulan. Siapa? Punjering perkara perang Pati lan Serang. Jebul mung panjenengan sekawisipun. Pancene barang kok dikatakan. Lah kok nggih dipun rembak to. Dipun rembuk. Mung perkawis panjenengan boten dipun agem Kanjeng Bupati Tambranegara kemawon kok. Jur miwiti perang adat iki napa boten mesake. Mergo ndadekake lara banget rasane ati. Aku dibalikke oleh Kadipaten Serang, siji wae ra dikanthi prajoja Kadipaten Pati. Dadi mung perkara niku to. Ya, Retna kedalingan lan panjenengan Retna Sembulan. Menawi panjenengan anggenipun menggalih kedlarung-larung ing mangkenipun badhe mujudake petut kang mawori tundhone nyiksa jiwa lan raga panjenengan. kok bisa manusia kaya ngono? Lah nggih to, wong perkawis betul diatur kemawon miwiti perang aja cak-cak tenaga larane. Larane wong wedok ya ngono kuwi. Pamane ra dikandokno, ora dikandokno nanging ora kajil. Jagat niki ra digelar ombo. Kathah kakung sing bagus gagah. Tuladhane kados
Ada sapa? Kaya kowe. Lah nggih. Lah Kowe pripun? iki ora bagus. Lah napa? Napa? Enggak. Wah, sudah paningal panjenengan iku. Dadi iki mau kowe tawa-tawa. Lah, ya ta. Mergo aku semua. Dawuh. Lah kok ora mawas kowe? Lah apa? Sumpah kowe. Kowe kuwi biyen andak. Nggih. Lho kok wani-wani ning kene wani nembung seneng karo aku. Aku wis kok mikir tembung. Ngeten lho. Tetembungane niku ra jangan terong sambel teri. Kese. Tilase bojone wong lanang iki. Lah wong rumane kaya kene wae sing doyan ki lho sapa? Lah, panjenengan Tukangku ya, ape tukangku parep sing wawarane kadang. Mbok nggih didumuk cobi kirange napa kula niki cobi? Gagah nggih gagah. Baguse nggih rada luwung. Lah nggih, kok panjenengan nampel terus nang kalih kula niku? Bento napa? Pancen kuwi gagah. Nggih. Ora nang kacan rasa wiji. Nanging ana sing siji. Napa niku? Ana sing kurang. Napa cobi kok mawon? Ana sing kurang ajar. Lah dalah. Siap. Bisa ape kurang ajar timbang kurang mangan. Pripun? Retno kedalingan lan panjenengan retno sebulan. Menawi panjenengan kelampah kersa ngadosi kalih kula. Mangke panjenengan saged nyanding sing apik-apik nyandak sing becik-becik. Yo cocok banget. Lah sarono niki panjenengan kersa ngadosi kula kangge dalan wedang. Panggilan sirah boten ayu-ayu perang cocok boten. Jajal nggih. Apane sing dijajal? Dijajal yen ora duweni rasa tresno mesti kuwi lara. Kula rasa dadak jajal. Sayu. Wangsu. Lestio. Iki lho, sekadane bola bali Mriki to. Dasar wong ayu. Ojo tansah. Mriki to. Kula niki nganti mrumpes. Tak rewangi ora-ora ngalor ngidul ngetan kulon. Lho kok kebacok panjenengan iku. Sing keberangkatan iki kowe mertem. Lah kok saged? Lho, rikono semono. Ana sing gawe urip jumlah isih. Kowe mbok ana wong liwatan. Kok ngaten? Lho, dina ditambah apa yen ora cacake kok isih meksa wae. Sing salah niku jenengan kekalih. Salah kok ayu. Kurang ajar. Yang pantoro. Ayo.
Yen pancen kaya ngono, dioleh-oleh diajeni